Mulia, Kabupaten Malang. Kula saking unit SMP Negeri Sekawan Kepanjen. Kula badhe nyariosaken cariyos legenda Sang Kuryang Tangkuban Perahu saking tlatah Jawa Barat. Sugeng mirsani. Jaman biyen ana cerita saka putri raja ing Jawa Barat jenenge Dayang Sumbi. Dheweke duwe putra lanang jenenge Sang Kuryang sing seneng banget berburu kewan ing alas. Yen lagi berburu, dheweke dikancani tumang segawan kasenengane istana. Nanging Sang Kuryang ora ngerti yen segawan iku minangka titisane dewa lan uga bapake. Ing sawijining dina, tumang ora gelem nuruti kekarepane Sang Kuryang kanggo berburu kewan. Dheweke banjur mbuwang segawan mau menyang alas. Lan dheweke banjur bali menyang omahe. Bu, Sang Kuryang bali. Iki Sang Kuryang nggodhog ing rusa. Masan yo? Iya, Le. Saya tak masake tenan ndek kono dulu. Sik tak lali. Kowe mau berburu ora bareng si tumang tanah. Kok ibu ora krungu si tumang? Tumang tak buang-buang aku ora gelem nuruti kekarepanku kanggo berburu kewan ing alas. Loh, kok bisa-bisane kowe kaya ngono? Ora disengaja Dayang Sumbi nyabet sirahe Sang Kuryang nganggo entong sing dicekel mau. Sang Kuryang ora trima amarga ibune luwih mbela tumang tinimbang anake dhewe. Sang Kuryang banjur lunga saka istana. Dina ganti dina, sasi ganti sasi. Ora krasa wis suwe banget Sang Kuryang ninggalake istana. Sang Kuryang kepingin bali menyang istanane. Ning kono dheweke ketemu karo bocah wadon sing ayu banget lan semake ati. Dheweke banjur kepingin garwa bocah wadon ku mau. Lan Dayang Sumbi nguwasne pemuda kuwi gagah tegap tur prakoso. Dheweke kesengsem marang Sang Kuryang sing ora liya anake dhewe. Ing sawijining dina Sang Kuryang nyuwun pamit marang Dayang Sumbi kanggo berburu kewan. Diajeng nyuwun tulung ya benakake teku. Iya Kang Mas, kula leresaken. Ibu kagete Dayang Sumbi nalika ndeleng ana tatu ing sirahe calon garwane Kemang. Tatu iku kaya dene tatune anake sing wis suwe ilang. Saya suwe ngantekake praupane nom-noman mau kaya praupane anake sing wis suwe ilang. Banjur Dayang Sumbi takon babagan tatu iku mau. Lan Sang Kuryang nyritakake kedadean ing wayah iki. Lho, yen ngono critane, apa bener Le sliramu pancen putraku sing wis suwe ilang? Masa iya diajeng kuwi ibuku? Aku ora percaya. Diajeng tetep gelem ya dadi karo aku. Iya Kang Mas. Kula gelem. Nanging kula duwe panyuwunan. Sing kapisan kula nyuwun didhedhungake kali Citaun. Lan sing kaping pindho kula nyuwun digawekake perahu gedhe kanggo nyebrang kali mau. Keloro syarat mau kudu digawekake ing wayah sewengi. Lan sadurunge subuh kudu wis dadi yo. Inggih diajeng kula leresaken. Kanggo kekuatan supranatural, Sang Kuryang ngerahake jin lan kanca-kancane kanggo ngrampungake tugas. Barang penggaweane meh rampung, Dayang Sumbi saya bingung. Dayang Sumbi ora gelem dadi garwane Sang Kuryang. Dheweke banjur ngerahake pasukane kon golong kain sutra abang ing sisih wetan kutha supaya dadi pratandha yen wayah esuk wis teko. Sang Kuryang sing deleng warna abang ing langit, Sang Kuryang gopoh lan tunggu. Dheweke banjur nyuwel bendungan sing wis digawe mau kang dadi banjir gedhe. Uga dheweke ngerti yen iku mung gaweane Dayang Sumbi. Sang Kuryang tambah murka
Malioboro Tangkuban Perahu. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.